Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak keke nggo ora apa mati wae malah bener lho Pak mangane kowe urip perkoso to Pak. Waduh. Wedone Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampul Gong. Apa? Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Kene ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi Sinuwun Mandura wis ngerti. Aku wis hafal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Aku cetha banget omongane. Semar, kowe atagone Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek barang digenah karo Panakawan sing jenenge Petra kakangku nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal kowe lho kewanen kowe ling ngucap aku jane ora mentolo Bagong ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar Semar ki menungsa udu sapi Semar ki menungsa Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkadempel. Saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa iki cecah jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duda Manangunung. Kowe duda wae ora? Aku jenenge Duda Manangunung. Rasa cerewet kok ngono kok tak koki ora. Golek rondo Pak. Moh. Kok Duda Manangunung golek rondo engko nggo aku. Wis. Bares. Hah? Nek Bapak arep digawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah. Gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar. Terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke... Sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngandhut sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nun inggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karangkadempel. Wis suwe aku ora tetinju marang Pedukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karangkadempel. Lah kok jebul
Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi, Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan Pedukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah nek kene sing dinggoni Semar kok malah ora ndang cancut tali wanda, dandan-dandan perkara Pedukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sawijining papan sing iso dibanggake, duwe sawijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging Padukuhan, ya jenenging Padukuhan ya jenenging kawula sak Padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ning Karang Kadempel ki ayo padha digula wentah ingkang sak apik-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Lho. Saka rekoso dhisik, mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupe titahe sing padha budidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya kanthi linambarane kelas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok, ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik sing iso ngrawuhake para kawula liyan Pedukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ingkang sak becik-becike. Kanthi cara mengkono Padukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun boten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau. Lho. Ya ora. Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakasa. Koringakasa ki apa, Tru? Koringakasa iki kok goblok kabeh. Koringakasa ki pintu langit. No. Karang Kadempel ki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padang kencar-kencar tek kene ijik peteng. Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya, ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan, sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakasa iki iso becik, papan-papan iso padang kencar-kencar, pulu wetune para kawula iso mundhak. Contoh, padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok napa sing ngendikake Bapak. Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora ordo diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakale bantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe, padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe, padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing reja, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak. Nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula
dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan karang kadempel iki tole aja ngaso aja turu ning ndang tangi ndang gumregah ndang cancut taliwondo nek iso ngumpuli karo liya-liyane papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan sapa sing luwih apik ya kuwi kang iso nekake para pelancong Semar romongane terus ngawur nek ora ngono nek ndi kok ming lakon Bagong Duta ndase atos nek ora tak gawe ngene iki lek ku omong kowe jeleh ngantian kowe serik ya mir nek aku ngerol kowe iri ya ora perkara iri aku piyayi iki nonton Bagong Duta iki jutaan lho kok ora ming ning Indonesia to luar negeri iki nganti apal kabeh mulai iki kudu digawe sanggit liyane ngono lho digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta aku tetep ngerol geleleng iki heeh ning mengko nek jam 3 bubar ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae oh ya siap pokoke kowe nek kene tenang wae heeh mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe Gareng sing dadi ketua RT Petruk sing dadi pengareping RW Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda waduh ketua pemuda kok golek wah penting lho cagak tuaing negara cagak tuaing desa cagak tuaing pedukuhan ki nek ora nom-nom ora ana nom-noman ora bakal jalan nah saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom kuwi supaya sadar supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digula wentak lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, saya tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Lho. Aku ngrusak pikirane wong enom jenenge ora. Iki bangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbah, kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah nom-nom ku jan. Saiki ora ning nggon peteng, Truk. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya. Omongane mendem mayit ya bener. Di lumpukke wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengki kula kandhanane supaya cancut gumregut nek mboten sing nom-nom sinten malih sing tuwa duwe pengalaman sing enom duwe kepinteran pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadine apik ha kuwi wajib kaya ngono kuwi aja lali taren karo sing sepuh aja lali taren karo sing tuwa ya ngurmati karo bocah aja sok ngunekke bocah ngertimu apa tembung kaya ngono kuwi dilangi saiki cah saiki wis pinter-pinter ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah nek loro-lorone padha ngajeni loro-lorone padha ngrumangsani pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik papan sing apik Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong dereng ngantos paripurna sampe Bawacana kasaru ingkang prapta wonten ing Karang Kadempel nenggih lancur Pandhawa Bambang Antasena Raden Garuda Sumawana Raden Antarja dumrajeg tanpa harapan karo kaget kang samya mulat. Adalah. Gawe kaget. Ngantos tratapan ati kula. Sedaya kawula padukuhan sami alok. Enten priyagung rawuh. Lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih ya kakek Semar ndak tampa ngaturke bekti karo aku tiba padha-padha pamujiku katur ya kek nggih kula tampi ndadosaken bingah raos sing manah Ndara Gatotkaca wilujeng den ya Kiai Semar Slamet Prabaku aku ngaturake sembahku katur kok ngawawahi adat kula niki ming batur kula niki ming Panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar mengko kula kuwalak ora Kyai
Sembah Kutampanono. Nggih. Nggih kula tampi dawah sami-sami. Darantarja wilujeng Den. Iya, Kyai Semar slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Kyai Semar. Nggih, kula tampi. Nala Gareng Petruk Bagong. Ndaramu padha rawuh. Ngaturna bekti karo bendaramu. Darantasina bekti kula nggih Den. Nala Gareng tak tampa reng. Pangestu Kutampanono. Kula pundi nggo jimat Ndara Karkaca bekti kula nggih Den. Yo Nala Gareng Pangestu Kutampanono. Nun inggih Darantarja bekti kula nggih Dara. Yo Nala Gareng tak tampa. Pangestu Kutampanono. Nun inggih. Ayo Truk urut. Ya. Darantasena bekti kula. Ya Truk tak tampa. Pangestuku ya Truk nggih. Ndara Karkaca bekti kula. Ya Petruk tak tampa. Pangestu Kutampanono. Darantarja bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Pangestu Kutampanono. Nggih. Yo kok. Sing arep sapa? Antasena. Ndara Antasena bekti kula konco nggih, Ndara. Yo Bagong tak tampa. Wah, katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh. Iya. Duta nendi? Dereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Iya. Bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong tak tampa pangestu Kutampanono ya Bagong. Nun nggih sangat angel kawula mlindadosaken jimat paripe. Para to bindeng kowe pilek kowe. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestu Kutampanono. Nun nggih sangat anggen kawula mindu. Mundi. Apa? Mundi. Walik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kae sapa? Antarja kuwi ora apal ndarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk e. Ora tau ngekeki apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula konco nggih, Den. Ya Bagong tak tampa pangestu Kutampanono ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun? Kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den, matur nuwun. Dene sampeyan pun nuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning nawala, Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika. Raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Merga Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegeden nempiak kurang sagak, kakehan gundhuk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe diarahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkenipun supados papan menika dados kanthi sae Ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara-ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Iku pertikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dijake apik, nek kecake ora apik ya bakal entek. Ning iku pertikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana Prabeya. Welo. Ora nggo dana, ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani geteh sikik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik,
bersenang-senang kemudian lara apa dilakoni engko kepenake dirasake bareng nek aku caraku kaya ngono kuwi ngono ora ana wong mukti ora ana wong pinter ora ana wong sugih langsung dadakan sugih kuwi ora eneng mesti budidaya mesti berusaha biyen yo saka cilik biyen yo saka sithik dadi akeh saka cilik dadi gedhe ngono ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana upama ana kuwi engko mlarate ya gampang ngono ya wong kepenak ki nek mak clikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang ning nek direwangi ngrekoso direwangi tapa brata diwangi ngelih direwangi prihatin kuwi upama kelakon penjangkane bakale langgeng kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi ngono ya kula awak dhewe kudu wani gandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora mboko sithik lho kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani wis kae ngingu-ingu lan sak piturute ning mboko sithik nek masakane digawe enak panganane digawe murah tur ya ling ladeni kanthi senyum ramah ha engko pelanggane akeh terus dadi kepenak ngono ya Tru ha iya kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke kudu diugemi tenan oh iya ha iya ha milih saking menika Ndara kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel mangke nek kula pun miwiti bangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan sampeyan sing wong pinter-pinter sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan sampeyan sing piyai-piyai luhur mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan mang pernahke mang toto mang dunungke supaya apik tembe mburine Ndara ya yen ming perkara kuwi aku sagu ora ming perkara mernahke yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryamu Kyai Semar dereng ngantos paripurna Bawacana kasaro praptaning nata ing Mandura Prabu Baladewa ing dumrajak tanpa larapan Kyai Semar aku sing prapta Kakang Semar uga kaget sinuwun kareng katampa pangestu Tambanana nggih sangat anggen kawudadosaken jimat sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den yo Petruk kantong belum tak tampa pangestu Tambanana oh nggih kula pun dinggo jimat paripe Ndara Baladewa bekti kula katur nggih Den yo Bagong tak tampa pangestu Tambanana Bagong niki sanget kula pundi melu cepet iki lho aku oleh omong cepet banget nek ra tak imbangi aku ki biasane alon-alon kono kok cepet iya wah Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel nggih wigatosipun menapa jejeripun tiyang agung mesinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel cukup panjenengan utusan Ayaka Mandura nimbali dhateng kula ngaten supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak raya-raya rawuh teng Karang Kadempel wigatosipun apa Kakang Semar sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk akeh para kawula ingin esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk tekaning pati mongko madal saring usada wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para brahmana winasisiwa sugata miyang para nipuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku waduh Kakang Semar Mandura geger ngendi-endi papan padha untran-untran ngendi-endi papan padha unjuk rasa mergo ora nrimake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik niku mau nang Praja Mandura salajengipun kados pundi
Nalika semono wanci ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi srana sari narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semono ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karakedempel nyuwun biandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawuhan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh, ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwih-luwih penggalihmu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ngati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pinggeteng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara ati aku tak matur marang saniki Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon, terus saniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar, kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten to. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, nyawa kawula Mandura. Ming perkara sampeyan mboten mentala, sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar, putrane marang negara Mandura dawuhing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura, Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo? Apa gong tambal? Tumbal. Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ra digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek barang digenahi karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku, nek Semar arep digawa ning negara Mandura nggo tumbal kowe lho. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentala, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapiye? Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajempel. Saniki kula takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa iki cecah jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah, iso uga mung swara tip. Utawa wong jajal sound system.
Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe lek tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek tapa nang ndi? Ning sanggar pamelengan. Sanggar pamelengan iki wetenge nang omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duda Manangunung. Kowe duda wae ora? Aku jenenge Duda Manangunung. Wis rasa cerewet kok ngono kok tak takok ora. Golek rondo Pak. Moh. Kok Duda Manangunung golek rondo engko nggo aku. Wis. Bares. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ra ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah. Gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar. Terus kawulamu tentrem. Terus kowe ayeng nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun. Ana pancen kowe nganggo tumbal Semar. Tukunen kowe. Ceces. Meneng wae Pak, nek payu larang keke Pak. Ora apa-apa, ya. Ya ta ya. Petro setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak keke nggo. Ora apa mati kowe malah bener lho Pak mangane kowe urip perkasa to Pak. Kudu. Wedone Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen Gong. Ndara Baladewa kuwi duwe pusaka ampul Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jubruk Segara Asar. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek mentamake Gunung Jubruk aku duwe. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jubruk kabeh yakin mbok Gunung 10 wis to. Tamani Jubruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa Mas? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti duduhi bentuke ya yo. Ya ya. Lah mentuk nang ndi kok gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak cuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur manggo kowe. Nang kowe ora baen-baen. Aku ora ngerti karo Baladewa ben pokoke arep boyong Bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsul ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa deme Baladewa? Woi, blengal. Mana nang channel sebentar. Wah, nek ngono kok aku ya iso. Aja pamer swara nang kene. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja angel lho Pras kok manci ngono. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medhun ora. Ngono. Iki malah werna-werna. Kok iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kowe kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku ngelucu karo Petro karo Gareng ya, Tru. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja nglakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggala. Kiai Kalogoro, Pak. Biar ayo, kek pusakamu ki mutokke, Gong. Isih kendho.
Ngopo kok mundur? Teratapan ya aku. Terus? Oke. Wisen ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kanjeng. Mondho Kyai Semar Badrana nggih Sanoto Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasir lan kadidayan linangtung bebasan Dewa Ngejawanta. Dupiar Sanggrayang Kelurahan Semar Badranaya kena dayaning Kelurahan Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan nggih lumayet nenggih Sang Jaramaya. Ya ngawur to Gong saking mempeng kowe. Lah cengele Semar kaya ora buta. Wah gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Oh sapa ya Pak? Jaramaya. Wah Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren gone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih mila mekaten. Ayo kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Ngopo kek? Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya matur nek Durga kali sak wadyabalane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Kuwi lah dal. Lah terus sampeyan pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadyabalane Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kek. Nggih. Ya nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Monggo balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsamu bangsaning jin setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala Gareng mubenga pedukuhan
kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong nglakono ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak, nggih pangesaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu, tak jake itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih, ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak, wajan. Kaya gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku kuwi ora ngerti gel. Aku kuwi isane ming Pangkur. Aku kuwi isane ming Pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon Pak. Kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grembyang-grembyang. Aku ge tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gati ning paranggilan. Kula Semar mlebet madyaning pendhapi padukuhan. Katurun saking Mandrawa sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulya. Obat-obat Jaramaya wonten dawuh Pandya Bedari. Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matur piye kabur kausanane nggonmu Sesinglonata Mandura. Ing wigati bisa mboyong lawan Semar Badranaya. Oh, ladal. Panjen Semar menika mboten saged dipun sangga entheng. Ngatanipun nadyan sampun sesinglon nalindring Mandura parandene gagar wikar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas inggeng tumama wonten rangganipun inggeng putra pun Jaramaya. Wekasan babar sejatining wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Batobat yen ngono wis pun Semar ngerti ento para baju barang wis mapan ning Karang Kadempel. Sampun jernyatanipun kula sampun waloka kaliyan Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Betari Durga sampun beto wadya bala ngramyang wonten ing Karang Kadempel. Batobat yen ta pancen kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali. Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus kepareng paduka. Aku ngebar ketapake para wadyabala berkasaan dandang mangure supaya ngampyak marang Karang Kadempel. Ora ngomongake para jin setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepyakake supaya giri godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung merayogi. Kowe ngetekno wadyabala menungso saka ing dandang mangure supaya ngejak perang Karang Kadempel. Lho niki ngestaken dawuh paduka Pandya Bedari.
Adalah ibu wonten menapa ngawi sangganing para perkasaan. Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawi sangganing para jin setan priprayangan. Wadya bala dandang mangore iki kula wonten dawuh. Parsanda tak wedi kang lan dina samengko gandeng wis kadenangan Jaramaya ngrenak utus kaya mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewa dene mesa kadenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, ju ya bakal klebus. Iya. Kowe padha mapana ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu waliken paningalih. Wong apik gawe nolok. Wong sing wis ala jumprungna nang jurange kasangsaran. Lha iki ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadya kula dipun marakaken bidal. Mangkat dina iki. Ora salah digangi napa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Iki ngestaken kanca mangkat kanca budal. Satria ngaglah sapa iki takon karo aku Satria ngrandu Gumbala Bambang Antasena ya dasar Kumanyata sing buri sapa Bambang Petruk Kantong Bolong sing buri dhewe sapa kon muni Bambang Janturan wis ora ono lho kok ngajar kuwi Bambang wis ora ono aku Bambang Bagong ora kok do nganggo Bambang kabeh iki yo men serasi kok yo. Panjenengan nganggo Bambang Antasena aku yo nganggo Bambang Petruk kene nganggo Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi tekoke Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki. Men aku bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kowe wadyabala Dandang Mangure dasar Puranyata. Semar bakal boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkawana kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi palanging wong-wong Dandang Mangure. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene margane pantimu Singalena Prapteng Lalis.
wong Karang Kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangur ya, dasar Pranyata Satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep apa? Boyong Semar Badranaya. Ayo, sirnakno Antarja mati dening aku. Cerdas. Perang rasa dadak pokokan polah. Tak canda tak gomblesek ning jero bumi. Mudar mesti wonge. Ngene iki lho, wong tapi ngene iki. Ora kaya adine dadak. Kesel-selke awak. Iya, betul nggih. Mriko maju meneh. Lho. Kok malah dawuh. Aku lho pasrah karo sampean. Adiku Garukaca durung nemanggang karya. Wah, dari iman marang ngaso ning antariksa. Nek tak celuk tuman wae. Kakane ro adine wis nyambut gawe, sampeyan teng pundi? Wadyabala menungsa Dandang Mangure padha nungsang buyang lumbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Ora padha kalah piye kae? Para perjinoman jim setan mriprayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mangkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak glone ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudar sisan. Lha kok kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki utang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae yo Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Lah terus piye-piye? Manut aku. Doyak kok. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku wae. Cah iki Kang Slumpan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Jlamrata Jlamrata? Imban yen padha-padha. Oh, ora lunga saka
jiwane Bagong aja lakon dosa mungsuh makul kali. Mari kemari. Bakal kayak macak pancak budakmu jebol siramu. Aduh kok Ren modar aku dadi colke ampun kaya ngeten iki Dara sampean kenging napa go sampean kenging napa mit Kang apa Kakang ora prayitna aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung agalan tok ning alus ya ana sajahe Kakang disusupi karo balane Durga kowe nekak Petruk mbah Petruk aku ora ngerti apa-apa kok cecok lagi teko kok cek gulune ditekak dilarak kalau mencinge pindah aku njaluk ngapura wis ro rasa dadak iki Kakang Galukaca mau diangslupi lho sing angslupi sapa balane Bathari Durga oh niki pun sadar derek wis Bagong mau ya heeh nggih napa nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan mripate abang ha iki mati derek tak gas semono kowe ngapae jare Kang Supan wis mau ya nyok antel sisan jarene Kang Supan kok jarene wis mari kok ya kok wis mari kok tak kira nek isih Kang Supan iki bebayani lho terus nggih kowe mlayu ning omah kono terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit nek nganti ku demit ora do diusir karang kademel ora tentrem saniki nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu yo gaya yo Pedalnya melayu banter banget aku sing nyuruh saka mburi kok banter banget ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak nyun ngapura Pak piye Petruk Ndara Antasena bisa nyingkirke wadyabala dandang mangore sing wujud menungso sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh wah bubar mawut terus ning niki sing tekan karang kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Galukaca ya Kang Supan, Bagong ya Kang Supan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti wis kuwi anggere ana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet
slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ya Gong yo. Ya, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, ayo. Teguh. Aduh. Terus. Rene sing piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke eling ngapalke ngene iki. Teguh nang Yuwana, terus nang slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana walah. Teguh Yuwana nang gone slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, ciripit gula batu kecepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, ciripit gula batu kecepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, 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 kajate. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kowe ngapain kalau menjenge munggah medeni? Ora aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Kowe dan reng asline demite udu iki. Andi ning kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar das lu kowe. Endi? Kowe lho. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Bareng iki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, saki ya Gong. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Lho, iki ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen kan Purwang lho, Gong. Ora ndi dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rana kok iso pas. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat ora. Greget tenan aku. Ih. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Wonten dawuh Kyai. Ora. Jansane ngopo to? Kowe iki wis cinadang. Dadi dewaning panggudha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ngganggi gudha marang titah. Ing wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake.
tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jin setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung pengen madosaken Tedha Baju Barat ingkang dipun arah menipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira Baju Baratmu kuwi do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok bali nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing Baju Barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kampurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring, aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Nyuwun pamit Kyai Semar. Ndara Antasena kula ngaturke panuwun nggih, Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glogong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk? Kayangan ngendi, Truk? Ayo kono, dhuwur kono aduh. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih. Ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih jambu dipa nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nah Bathara Guru ra entuk. Omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya, kae Manik Maya. Teja Maya ki togok kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ora menehke piye ayo. Sak karepmu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malgang Legong ngelingana putrane sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres ha iya. Pun ngoten Pak kula nyuwun pamit tambang semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Truk aku arep gleleng, Truk. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Ora. Aku wani dono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit.
kono kuwi mapane Kayangan. Oh, kuwi nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning Kayangan. Sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih jambu dipa nirmala karo winih pelem pertangga jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok badar iki kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara kira nganggo aku sik. Waduh. Anjuk piye teneh ora ana sing anu nyebar pil kabeh toto lipitik. Ya terus aku tak mangkat sik ya, Tru. Hati-hati ya, Gong. Heeh. Derantasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati, Gong. Pokoke yang grono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan Kayangan. Siap. Ning nek dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho, Gong. Ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya sing hati-hati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sakarmu arep piye-piye sakarmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Tru. Ya wis tak sangoni Pujo Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya wis gak wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Mangarep dikongkone kok dadak njaluk sangu Kayangan ki ra ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Kaneka Putra Bantreng wareng adik Kakang Narada kunapi king menapa pendak-pendak Kakang Narada kula timbali teka paring dawuh ingkang mekaten Bantreng wareng menika tegesipun sapi dados atur kula menika punapi ngaten lho Di mekaten Kakang inggih sarawujeng ngandika Kakang Kaneka Putra wonten ing Bali Marti Kundha Manik sami katuran karaharjan Kakang inggih tansah pinanganing kawidatan ing sami kala sawanipun ingkang kala sithik pangdalutal samya mulat Kakang Narada punapi samenika sampun kepanggih menapa to ingkang dados darunanipun dene Kayewangan sumuk kados mekaten. Dalah mbok menawi menika ingkang dados sababipun teka wonten tamu jangkara ingkang minggah wonten ing Kayewangan monggo kanthi badan wadak monggo kesangren kula tingali menika rak mboten sanes menika rakyat majanipun Kakang Ismaya ingkang ragil nggih menika pun Bagong. Dalah ing atase derajate ngaceplik wae nek munggah ning Kayangan ki wigatine apa? Dalah Kakang Narada lenggahing langkung prayogi inggih kula badhe ndangu kaliyan pun Bagong. Kula semanggaken Di Panakawan Bagong Padhararja sapraptanira Panakawan Bagong Nunamit pasang kaliman tabut nebina kula dene dumawahing tawang tuwang pukulun linepana ing tulak manuk kula ingkang ngabdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun. Iya riwe nganti kaya klapa dineres unjaling huswa nganti ora iso tinata Bagong. Nggih menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung nganti pucuke ketutup mega jebul sak nduring Gunung Himalaya niku wonten
papan sing keladuk endah, keladuk kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten. Menapa menika ingkang winastan kayangan Bu Kulun? Iya, iki kayangan Bagong. Aduh Bu Kulun, bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing kayangan, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bu Kulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Nun nggih. Bu Kulun menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nyuwun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Nah, ulun iki Bathara Guru. Wah, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Ah, ra edan tenan to iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang nang ndi? Lho, biasane guru ki ra mulang nang ndi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggep iki nang jagat apa iki nang kayangan, Bagong? Oh, anggep mboten ngertos kok. Pulun Bathara Guru. Iya, ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jatimurti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jatimurti ki asmaning Bathara Guru. Wah, lak pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Caturbojo. Caturbojo. Iya. Kali condong catur? Hus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan. Kula namung genahaken kalian Bagong Kakang Rata. Nggih, ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Rata iki cerewet wae. Hus. Karo dewa dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Kuwi ku Nilakantra. Nilakantra ku mau. Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge akeh kathah sanget nggih Bu Kulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sampeyan. Teko dengkulmu iki lho Bathara Antarada. Wah, nggih niku rada terkenal teng donya. Bathara Antarada, ya Kanikarsi. Weh. Kanikarsi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra, ya Resinggana. Waduh Resinggana, ya Watek Resi. Wah, jenenge pirang-pirang. Lah sing mingkang piyambak niku iki putraning Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho Bu Kulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancik-ancik sapi? Bu Kulun. Kula imune mawon. Mangke mbok menawa manak. Wah, raitan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru ki wujude sapi kok njur ardimu dengkulmu ora. Bagong, nun dalu Bu Kulun. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Bu Kulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan karo para kawula, sesarengan karo para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki wonten syarate jarene Bapak. Syarate apa?
Syarate kula ken munggah enten kayangan ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. No betul Bu Kulur. Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanipun Iwang Pikulun Manikmaya menika supados Iwang Pikulun maringaken inggih menika winih jambu dipun nirmala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula bertoteng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, "Pak, nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku nek aku njaluk mesti dheweke menehi. Ketratase ora, Pak. Wong iki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora? Ha nek ora piye? Nen niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-apa. Dewa sementen iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Bagong, nun. Sing gedhe pangapura kita, winih perlem pertangga jiwa winih jambu dipa nirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kelawan Kakang Ismaya yen apa kang dadi panjaluke Kakang Semar, ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelem pertangga jiwa lan winih jambu dipa nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula kang sangka kuwi Bagong. Kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayangan mundhak ulun iki ndawahake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Ing Jaja mungkap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak mundarandir. Koperdamse iki basa apa ta iki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho, Bu. Nek sampean wani nggondeli winih pelem gadung ora kaya aku. Winih pelem pertangga jiwa kalau winih jambu dipa nirmala. Bagong iso nek kana sultang kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nek nganti aku bali ora gawa pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ming winih lho Bu Kulun, ming rong winih mawon kula betane wangsul. Sampeyan ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk wong sing njaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Rodo, ayo monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajune tenan. Awis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muling nesu ngenten iki kula nyemerangi lho kula. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa jambu dipun kala wujude winih, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obra-abre kayangan Suralaya legane ati. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cecelok. Sampean mung dijaluki kakane kok ora entuk. Njur ngopo namung perkara jambu dipun ora pertangga jiwa ora jalan ning jono ora digawe karepe piye aku lho. Kula ora trima nek carane ngaten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Iki ngerti ora Kawah Candra Dimuka ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ora sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padake. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul.
yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temama nang Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Kok sampean kok metu oncore? Wah, mesti ora taya. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilak dhateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awal maringaken wujuding Prapertoga Jiwa Jambudipun Nirmala ngaten menika. Piyambakipun boten purun mlebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Ngrudu kata kula semanggaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis netokke guntur geni guntur angin. Ateges sampeyan wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampeyan wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampeyan, jur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake tak jodak kayangan legane atiku. Napa? Bathara Guru mlayu kok kowe malah nang kene? Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Antarada ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken dulu. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampeyan-sampeyan. Ana mundhar ana? Lho malah dawuh. Guys, ya kene. Kula niki kan piye? Aku digawe iso mabur. Wah, ora gelem iso mabur tak coblos dong ketemu kimpes kok. Wah, trendele iki. Dewa dipaeka karo Panakawan. Wis ga wis. Anae japa mantraku supaya iso mabur. Nah, gua anggere entek gase ning dhuwur tak ajar yo. Ora bakal entek gase kuwi kadidayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambandir kantor. Wah, matur nuwun Ibu Guru. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Us. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kana gek mangkat minggat ana menapa wae ra. Wis wis aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus mangesti atimu kowe iki jejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Setemene wong tuamu ki ya kebangetan kok Indra. Inggih, Bu Kulun. Lah ing atase Kakang Semar ki menjaluk winih Prapertoga Jiwa karo Jambudipun Nirmala. Lah ora dikeparengake mongko ming wujuding winih. Kayangan ayo pirang-pirang. Lah mesti gawe dak-dak ning pasulayan wis ben. Mbah, mengko piye dadine? Ulun ora kepengin ngerti. Inggih. Kang Bakur meksa kayangan. Monggo Bu Kulun kula dherekaken.